Rahimakumullah. Al-Fatihah. Baiklah hadirin yang sepakul panjenengan dan sampun sedo keluarga kewajiban jenengan dan sampun sedo jamaah Masjid Al-Istiqdah dan sampun sedo warga sekitar Masjid Al-Istiqdah dan sampun sedo tamu Masjid Al-Istiqdah dan sampun sedo donatur Masjid Al-Istiqdah dan sampun sedo pakai Masjid Al-Istiqdah dan sampun sedo mugi-mugi sedaya dipun sebutan dosa-dosanipun pun tampi sedaya amalipun dipun paringi pagar lan jebat kuburanipun lan digolongaken ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Mailah hadrati sedaya jamaah Masjid Al-Istiqdah, warga sekitar Masjid Al-Istiqdah, takmir Masjid Al-Istiqdah, donatur Masjid Al-Istiqdah. Mugi sedaya dipun sepuluh dosa-dosanipun, dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, penataan langsung saking Allah Ta'ala kan penataan yang sae, dipun paringi rezeki kang halal barokah, barakah mubarakah, kathiratul barokah, dipun paringi umur panjang, barokah, manfaat, maslahah, dipun paringi putra putri yang soleh-solehah, ingkang berpindah dan tiang sepanjang dados mudun-mudun pondok, dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'zimul Quran utawi iki iku mertelake ngegungake Al-Quran, wahtiramuhu lan mulyaake Al-Quran. Famin dalika mongko iku setengah saking ta'zimul Quran ayat qaluhu ing yen to maca sapa wong ing Al-Quran wa huwa hal utamiman iku ala taharatin ing atase secuci wa ala yang musahu lan yen to ora temok sapa man ing Al-Quran illa tahirun angin wong kang suci wa ayyastaka lan yen to siwakan sapa man wa yatakhallala lan yen to nyelilit sapa man inda iradati qiraatihi ing dalem nalikane ngarepake maca Al-Qur'an wa ayyastawiya lan yen to cecek sapa man li qiraatihi krana maca Al-Qur'an qaidan halih lungguh ingkana lamun ana sapa man iku fi ghairi sholatin ing dalem liyane salat wala yaquluran ora ana sapa man iku mutaqian sendenan wa ayyal bisalan yen to ora nganggo sapa man siapatan yen to nganggo sapa man siapata jamuli ing pira-pira baju kang bagus li annahu krana sak temeniman iku munaji wong kang bisik-bisik robbahu ing pangerane man wa ayas takbira lan yen to madhep sapa man al kiblata ing kiblat li qiraatihi krana arai maca Quran wa ayat tamat madolan yen to kekembu sapa man kullama tanahtuhu ing dalem nakini dehem-dehem sapa man wa ayam saka lan yen to leren sapa man alil qiraati saking maca Al-Qur'an ida tasa'aba harikalani anut sapa man wa ayat rawahulan yen to maca sapa man ing Al-Qur'an ala adatin ing atase alon-alon wa tartilin lan tartil wa ala wa ayu atia lan yen to nekake sapa man likulli harfin maring saben-saben huruf haqqahu ing haqqe huruf minal adai bayani saking nekani wa alla yatruka lan yen to ora ninggalake sapa man
as-sahifata ing lembaran mansuratan khalidin lebur ida wado'aha alikalani nyelehake sopoman ing sahifah wa ala yado'alan yento ora nyeleh sopoman paukahu ing dalem Al-Quran ing dalem buku Al-Quran syai'an ing swiji-wiji minal kutubi bayani saking piro-piro kitab hatta yakuna sehingga ono oku Al-Quran iku abad dan selawasi iku alian kang luhur ala sa'il kutubi ing atase sekerine piro-piro kitab wa ayat do'ahulan yaitu nyeleh sapa man ing Al-Quran fi hujrihi ing dalem panggonane man ing dalem panggonane ida qara'a ing dalem pangkuwane man ida qara'ahu alikalane maca sapa man ing Al-Quran au ala syai'in utawa ing atase suwi-wiji baina yadaihi ing dalem ngarepe man baina yadaihi ing dalem ngarepe man wala yadu ahlan yaitu ora nyeleh sapa man ing Al-Quran bil ardi kelawan bumi ing dalem bumi. Pertemuan niki menjelaskan tentang mengagungkan Al-Quran, dan memuliakan Al-Quran. Niki caranya bagaimana dan beri dijelaskan cara mengagungkan Al-Quran dan cara memuliakan Al-Quran niki giniku dengan cara dibaca. Pertama dengan cara dibaca, kedua yang membaca niki harus dalam keadaan suci. Terus mantun ngoten lek nuti Al-Quran niki juga harus dalam keadaan suci. Sebelum membaca Al-Quran niki dianjurkan siwakan atau lek zaman saniki niku nggih sikatan. Terus umpamane badhe maos malih niki lek umpamane enten slilit tertentu niki kudu diresiki dhisik slilite. Niki lek pengin maca Al-Quran. Terus mantun ngoten lek lenggah ketika membaca Al-Quran niki kudu jejeg. Mboten oleh sendenan, kudu jejeg. Niki apabila apa namine maca Quran niki pada selain sholat. Jadi mboten angsal maca Quran niku kali sendet kali setengah ngantuk mboten angsal. Terus mantun ngoten mboten oleh sendenan. Lek umpamane maos terus mantun ngoten lek gawe lek maos Al-Quran niki harus memakai baju yang bagus. Keranten nopo kok disarankan memakai baju yang bagus? Karena ketika kita membaca Al-Quran awake dhewe niki munajat kali Allah Ta'ala, bisik-bisik kali Gusti Allah. Idza arada ahadukum ayyahdusa rabbahu falyaqra Al-Quran. Ketika engkau ingin berkomunikasi dengan Tuhanmu, maka bacalah Al-Quran. Terus matur-matur maca Quran iki kudu ngadeg kiblat. Terus lek umpamane enten kiat dehan-dehan ngoten nika, maka kudu dikemoni didalaken yen lalu terus maos Al-Quran. Terus matur-matur lek umpamane maca Al-Quran niki angop, maka harus segera berhenti. Boten angsal kali angop diterusaken. Jadi kudu dindekaken, mandeg istirahat riyin. Terus matur-matur membaca Al-Quran niki kudu kalem-kalem, kudu alon-alon. Lali enten sikiran enten apa namine pujian tombo ati salah sijine maca Quran lan angen-angen sak manane. Iku tombo ati. Jadi lek macane niku banter niku berhatam niki malah ndadekne atau si ati. Mangke enten penjelasannya. Jadi harus santai, kalem, tekan tahun hatam satu kali boten masalah. Sing penting saged angen-angen maknani. Dan kita harus menyesuaikan napa namine makhrote. Lek wayahe hak kudu hak. Wayahe kho enten ngoroki kudu kho. Wayahe hak kudu hak.
wae hamzah dikudu hamzah awaye dal dot lah niki dikudu dipasno disesuaikan dengan hurufnya. Nah niki manten butuh kalung-kalung. Lek umpamane awake dhewe mau sidanten boten kira pas. Hurufe boten kira pas. Napa malih dawa cendheke. Napa malih tajwide tambah boten kalung-kalung. Dados maos niku santai angsal 1 lembar, angsal napa namine sak buku, boten masalah. Yang penting kita tartil kalem-kalem dan paham kali saged angen-angen maknane. Terus manten-manten boten angsal meninggalkan shahifah sing suwe. Jadi umpamane Al-Qur'an niku pun lawas, terus manten-manten enten 1 lembar sing robek, wis gak tak waca tak loncati boten angsal. Tetap harus kita baca. Terus Al-Qur'an niki ketika awake dhewe nyawatan di atasnya boten oleh ditempati napa-napa. Duka niku di napa namanya di buku atau apapun. Umpamane gadah Pak, maka Al-Qur'an ini adalah yang paling atas. Boten angsal yang tengah-tengah, boten angsal di baris kedua. Jadi kudu ten dhuwur dhewe boten campur napa-napa. Saat ini kadang-kadang dicampur kali buku-buku terjemah. Iki boten pas, boten gantung. Karena selamanya namine Al-Qur'an iki adalah napa namine kitab sing paling luhur. Terus manten-manten ketika kita membaca Al-Qur'an, maka awake dhewe nyeleh kudu ning pangkuan. Lek umpamane boten ten pangkuan di tempat sesuatu yang di depan kita, kados contone dampar ngeten iki. Boten angsal nyeleh Al-Qur'an iku ten ngisor. Walaupun toh hanya dilemi sajadah, boten angsal. Jadi kudu tetep disalap ten dhuwur dhewe. Terus matur-matur wa alla yamhuwa lan yen to ora mlebu sapa man ing Al-Qur'an minalauhi saking papan bil buzaki kelawan itu kalian siluhu bali mbasuwa sapa man ing Al-Qur'an bil ma'i kelawan banyu wa ala yatakhidalan yen to ora ngalap sapa man asrofifat ing lembaran indah balaita al-kalami menesisir wajarus talan resmi wakoya talan rekso lil kutubi maring piro-piro kitab fa inna dalika mengkosak temeni mengkuno balaita iku jifaun wangkot adimun kang agung terus manten-manten awake dhewe boten angsal napa namine buka Al-Qur'an kali itu ngoten niku. Terus napa namine niku boten angsal. Niku bahaya. Umpamane gadah tempate Al-Qur'an kados dampar ngeten niki boten oleh di napa namine didamel telet-teletan upil boten oleh. Jadi kudu diubah, kudu dibersihkan. Harus memang benar-benar barang sing bersih. Kanten hal-hal sing kaya ngoten niku bener ketoke sepele tapi ndadekno atose ati. Iki kudu ngati-ngati. Walakin yang Tuhan lan tetapi ning lemun ing sohifah bil mani kelawan banyu. Dados nek umpamane buka Al-Qur'an niku disiapi lek tiyang tembang utawa ten toko napa gabus sing enten napa banyune damel niku duwit ngoten niku. Nah, sret Kak ngoten niku mboten napa-napa, tapi mboten damel itu, mboten asal. Terus matur ngoten wa ala yaqra lan yen to ora oleh maca sapa man ing Al-Qur'an fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar. Wala fi mawatin lan ora ing dalem pira-pira panggonan Allah roti kang rapi wala wilan anggur-angguran wa majma'is sufahi
lan panggonan kumpule wong-wong bodho. Nah, kados sakniki sing kaki marak maca ning trotoar teng pinggire wong ngoten niku asline mboten oleh. Ten mriki maos ning pasar mboten angsal. Karepe nderes ning pasar maca Quran. Nah, niki mboten sae. Ketoke bener tapi ning kurang bener. Jadi mboten angsal maca Quran yo ning omah. Lek umpamane teng pasar nggih sing sae nggih mboten usah maca Quran. Sing didek pasar nggih ya guyon, nggih santai, ngoten nika wis umume. Terus mantun ngoten mboten oleh maos Quran ing panggenan sing rame. Panggenan-panggenan rame kados terminal, tempat lewati tiang-tiang niku mboten angsal. Atau ditempati tiang-tiang sing mboten peduli dengan Al-Qur'an. Kados contohnya teng alun-alun, teng mall. Niki rata-rata orang yang datang tujuannya siji hiburan, nomor kali belanja. Terus moro-moro awake dhewe ngumpul teng mriku maca Al-Qur'an. Niki mboten angsal. Mboten angsal. Dadi kudu teng tempat sing istimewa kados contohnya teng masjid ngeten niki. Wa alla yafkalan yen orang ngesoki sapa man wa salatahu ing kumbali Al-Qur'an ala kinasatin ing atase pawon. Ida tasala alikarane nyirami sapa man di kitab kelawan tulisane Al-Qur'an mustasfian kali amri tombo minasakumin bayani saking bawah. Terus ngoten umpamane enten tiyang sakit terus enten sing ngomongi dikumno banyu Quran ku ndadekno waras. Umpamane ngoten niki njupukno banyu Quran, banyu njupukno banyune tok niki mboten syukur banyu, mboten oleh njupuk banyu ten pawon. Tapi nggih kudu ten sumur. Niku nomor siji. Nomor kali umpamane banyune turah niki dibuat ning dapur niki mboten angsal. Mboten angsal. Dibuat ten jeding nggih mboten angsal. Sebenarnya temudi dibuat ten lemah. Dibuat ten lemah. Terus ngoten wala fi maudhi'in najasatin lan ora oleh nyiram ing dalem panggonan najasatin kang najis. Terus buang sisane banyu-banyu ngoten niku ten tempat-tempat najis kados contohé jeding. Wala ala maudhi'in lan ora ing atase panggonan yuto kang den idak apa maudhi. Walakin ala nahyatin tetapi ing atase perjajahan minal ardi saking bumi fi bukatin ing dalem pekarangan layo tauha kang ora nambah ing bukah sapa anasu para manungsa. Terus mantun wonten kados niku tasik toyone tok buake niku mawon kudu ten pekarangan sing boten oleh diliwati manungsa. Napa malih pas waktu bakar Quran bakar Quran kan iki kadang-kadang terus dipendem. Nah, dipendem iki nggih wonten digawekno bolongan, digawekno jumlangan dan gawekno niki di tempat sing boten diliwati kali manungsa. Boten diliwati kali manungsa. Bener-bener pekarangan sing angker lah kalau kasarane. Terus mantun boten au yahfir utawa ngedukman hafiratan ing lulungan. Fi maudhi'in tahirin ing dalem panggonan suci kata yusiba sehingga mengenani apa Al-Qur'an min jasadi saking jasad iman fitil kal hafirati ing dalem mengkono-mengkono hafirah sumayak sigma. Terus matur ngoten enten malih sing modele kadang-kadang napa namine sedo niku digawani lembaran Al-Qur'an ben boten ditakoni malaikat umpamane niki boten angsal. Terantun napa awake menungso niki dangu bakali ajur bakali nama terus mboten angsal. Umpamane ditulisi kali tulisan Al-Qur'an niki nulis kudu ndamel minyak wangi, ditulis teng kapane nika ndamel minyak wangi. Tah cukup ditulisi napa terserah. Napa kok ndamel minyak wangi? Karena lek ndamel minyak wangi niki pun mboten ketok tulisane. Seperti pun mboten tulisane, mboten ketok. Nah, hal-hal sing seperti niki kudu diingati-ingati, kudu diingati-ingati. Mboten angsal sembrono, mboten angsal napa namine sak penake dhewe kali Al-Qur'an.
Terus buat ten kali gede niki nggih mboten angsal. Buat ten kali gede nggih mboten angsal. Mboten oleh. Jadi sing bener ya napa? Sing bener nggih niku napa namine dibom mboten dijur dipendem ten tempat sing boten diambah kali manusa. Niku sing paling bener. Terus niku carane hormat kali Al-Qur'an, bukan dengan cara bolak-balik hatam, bukan dengan cara di mana-mana kita membaca, tapi dengan wau kudu napa namine diangen-angen samarane, lamane maos niku nggih pados tempat sing sae, tempat sing istimewa, terutama ten griya niku kudu napa namine keluarga kedah dielingno napa namine nyalap Quran itu kudah dielingaken. Kula masalahnya nanti semangat alumni salah satu pesantren niku ndek Al-Qur'an niku ten isore kursi. Kula kaget tuh. Lha iki Al-Qur'an nang isore kursi ya apa? Padahal alumni pesantren ngremehne Al-Qur'an. Istilah kae di ana pengisne ngoten niku dianggap cukup biasa. Iki kudu bener-bener dielingaken. Granten Al-Qur'an ketika awake dhewe salah nyeleh, maka omah iki boten patek barokah, cara barokah malih berkurang. Wallahu a'lam bishawab. Iki kalau manfaat Al-Fatihah. Kita ngakuni ngapunten. Wassalamualaikum